Matur sembah nuwun Dik Vela Resdiana. Kadang kula bayi musik campur sari saking balong. Niki angel lho Mas iki ora pas. Tes satu. Kula bawanane riyen Mas nggih. Nggih. Ayo dibawani sik. Niki spesial kagem temanten tepale. Pak Kadumen digawe iki iku. Keluarga ingkang samawa. Amin. Enggal pikantuk pinaringan momongan ingkang soleh en solehah. Amin. Amin. Niki kula tak Tintingane Mas. nyuwun gubuk asmara kula bawanane nggih Mas. Belajar niki kula. Mingkar mingkur wiwitane mingkar mingkur lin sampeyan kemutan lelampahan kang kahuri tresno tulus nadyan ningku bek asmara Tes wis. Sesarengan Bu Wiwi Bayu musik Karap payub Mas nggih. eh Yen liwat aku kelingan gubuk kae piyen tanggo leren iya neng tagak kebat tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak gantung tresno tanpa bantal tanpa kosa katabote ketaman asora gubuk kae nyimpen wati tekan besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita tengah wengi nganti katrina Sedetak sajane hati datang luntur saya merhati aku kowe dadi garwa mergo larek ning gubuk asmara
saat aku kelingan gubuk kae biyen tanggul lereng nek kakak kebatulisan warna abang udah kae perawan jenenge gubuk asmara ambiyen kae tangguhan tresno tanpa bantal tanpa kosong batak boting taman asmara gubuk kae nyimpen wati Yo. besok saya merhati aku kowe dadi garwa merga leren nang gubuk Wah, asmara. Matur suwun. Mas wekdalipun. jan swantenipun Bu Sinden, Bu Wiwik matur sembah nuwun. Bu Wiwik, Pak Wiwik terima kasih Oh, matur ije, nuwun. Mas. Nggih, alhamdulillah. Nderek mangayu bagya mring temanten miwah menika nglunturaken ide pangestu sinambi menika ngaturaken lelipur. Nggih, alhamdulillah menika sampun pun aturaken pun pinangkani kanthi gilir gumantos. Ugi menika tasih kathah nawala ingkang dereng dipun aturaken malih. Nggih, menika nggih tasih kathah ingkang badhe sumbang lelagon nanging menika dipun selingi karo koleksi ya Mas. Kathah sanget nggih. Bu Wiwik matur sembah nuwun wilujeng kondur rahayu tindakipun manggih rahayu wilujeng. Nggih. Kathah sanget menika ingkang badhe ngaturaken lelagon Pak Arif, Arifin, Pak RT. Boten nyanyi. Nggih. Koleksi kewala Mas Bayu menika yang terbaru punapa dipun sungsунgaken kunjuk dumateng para tamu ingkang rawuh kalenggahan menika. Ongke kanan kering mripate ilang miling esem ujiwan kaya sem-sem damulan susana berasitra monco warna lelakan besan Oke mane salaminya. Dek Vela Hah? sing jenenge campur sari nek kompak ngedeke pesinden penyanyi ku yo nganggo lagu. Dadi ora ana kok wektu sing longgar iku ora ana. Ora ono, terus berjalan ya Mas ya. Berjalan. Ora rugi nanggap Bayu Musik Lah rugi pripun malah batri kok ya. Apa neh lewate Mas Teguh. Nyapa? Kacek Kacek piro? 500. Hahaha. Sampeyan nyeti kaceki apa ora Mas? Lu aku ora genah melu sapa kok. Wah genah aku.
Nah, Dek Bella, Oh iya, niki Mas mbak-mbak David. nggih cantik-cantik niku mbok pilih mau nyanyi apa? Mungkin mau nyanyi duet. Oh, apa? Iya, mungkin mau nyanyi. Mbak Venia. Ferry ya? Nggih, Monggo. nuwun sewu Mbak Ferry ya. Niki sampun kagungan garwa napa? Jomblo. Nah, pas Mbak, niki Mas MC ya sik jomblo. Bella, lah karo aku jejer karo Ume lho. Ya Allah. Orang ngono lho, Dek Mas. Vera, tak dongake muga-muga mendapatkan jodoh yang solih. Amin. Tiang pawon, Wong nyuwun pawon. pepeling. Alah nggih. Nun. Besok iki jokone sik eneng. Pundi Pak? Pak Ipin, mari Pin. Ketoke lek arep oleh aku ya ora ikhlas nyapu to. RT ngono makal. Kak Ya Ikhlas ora sama apa-apa, ora apa-apa. Dipela meniki nuhoni pamundhut saking Oh ngono nggih. Pepeling bibar pun aturaken koleksi setunggal menika Mas Bayu, mangke pepeling saged kula sungsungaken kunjuk dumateng para ibu-ibu ingkang makarya wonten ing wingking. Juru pasugatan. Iki catering ya mandiri. Dari mana ini? Wah, catering asli pribadi Oh mriki. asli, Nggih. Masya Allah rasanya Mas, semuanya apa Enak lembatanku kok banget. ngendi ki mau. Jan iki Ternyata, made in yang punya hajat. Made in sendiri. Nggih. Peteng rasane ati kang nanda sengiting liyan hanyawa aku kowe labuh katresnan Dimas wong ayu tak jalu ojo seleh katresnan pancene kuno kuwi akeh bacoban arep tumeka ngendi katresna iki yen to aku sliramu ratiakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa Kang Mas kowe sing tersayang ralila aku kudu kelangan Dimas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kamula anggun kula laput tresno datang kendhat saking coba Pariwangi papateni lahirin tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji Bayu musik Wahana audio sajose deh Asli
tresno iki abadi Dan dewa-dewa ning asmara anggon kula datan kendas saking Tarewangi laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara ati kawula anggon kula datan kendas saking Tarewangi laire kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji asal Niki koleksi. Satu buah lagu koleksi terbaru Mas luar Topik. biasa. Ayang-ayang. Wong ini piantun made in Karangpatian luar biasa. Bui Wiwi Karangpatian, Patian. swantene Jos. Jos. Wiraswarane Bayu Musik Karangpatian. Karangpatian kono Mas. Jos. Suarane yo jos. Alhamdulillah aku ucap Indonesia ngono aku seneng. Indonesia. Iki jane ora kambon to, Mas. Alhamdulillah aman. Depela Nggih, Mas niki wau Topik. nuhuni dawuh saking para kadang ingkang makarya wonten wingking juru pasugatan. Iya, Wonten panjenengan pepeling. Nggih, niki dipun sung-sungaken kunjuk dumateng para piyantun ingkang ngrasuk agama Islam. Aja lali perintah 5 perkara. Ya. Heeh. Iya sepisan malih para bapak ibu tamu undangan wilujeng anggrahapi pasugatan kanthi sukurna ing penggalih ingkang menika nembe wala rawuh wilujeng rawuh wilujeng pinak nenggah kanthi sekeca ugi menika wonten instruksi ingkang kula tampi ingkang kagungan mobil dengan nomor plat ingkang kula sebataken mangke kersanipun dipun geser mobil warna putih dengan plat AE 1472 SQ mohon dipun geser keranten wonten mobil yang mau keluar dari rumah Pak Nanang RT. Terima kasih. Mobil nopol AE 1472 SQ mohon dipun geser ngapunten. Monggo Mas Bayu pun aturaken pepeling dipun sung-sungaken kunjuk dumateng para kadang ingkang makarya saking juru pasugatan. Monggo. Sembahyang natopi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagaing agama limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna Yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya
ngadoke tindak mungkar magrib lan nisa jangkepe prayogane ditambah salat sunah Aja sembrono iku perintah agama. Ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng besok munggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yo santine padha dielinge yen santine padha tindakake ajan wis kumandhak wayahe sembahyang nek tapi wajib dawuhe pangeran salat ati saja ingat romo inang waktu kudu tansah dijogo nganti istiqomah lan sing tumak nimah luwih sampurna yen berjamaah ayo dek luhur lan asar salat sayekti ngadoke tindak mungkar magrib lan nisa jangkepe prayogane ditambah salat sunah sembrono iku perintah agama ono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng besok munggah swarga eleh digawe garingan Terima kasih. gen konangan ngono ta iya ora diduduki kok ya Pak Agus menika saking Klaten ya alhamdulillah Sari iwel-iwel kae lecak ana jenang katul. katul Awan-awan. Asai. kelingan manis semene
Semut durung rondo aja direpot. Lakon melu duweni ada jambu alas. Nggih. Nggih. Monggo. Support lekung gekne, Mas. Bayu Musik Campurasari Indonesia. Wahana audio paling enak sejagat raya. Opek MC gantengnya Jawa Timur. Bayu Musik. Vela Rosdiana. Konsep room video shooting. Wahana. Ada bubas plafon. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki
ati-ati. Bayu Musik Wahana Audio. Ayo dek. Wong bagus aja sira nelongso. Aku teka gendang tresno. Lelangan asmara gawe sewu rasa. Nambani atiku jiwa. Kang Mas tentremno atimu. Aku sedang ngenteni sliramu banget bisa ketemu tresno suci manggia rahayu. Ayo sih. Bayu Musik. Janji tresno di sakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ning wayah wengi
ditresnoti sekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan wayang wengi nambahi kekasih ati iki papu janati neng ngendi dong wong manis kang tak anti-anti ayo deh Wong bagus aja sira nelangsa asai aku teka gendong tresno lelangen aspura gawe sewu rasa nambani atiku jiwa satu. Nggih, Devela, terima kasih untuk ringku panuwun. iya. Nggih. Ugi niki wau dirawuhi pepundhenipun panjenengan nggih gurunipun panjenengan. Ki Dalang Mbah Sendoyet Macarita. Nggih, dibaca-bacaken Bapak. Nggih, menika nggih rawuh angrapi pasugatan. Cacak kene basa karo Mbah Dalang kaya wedi. Ini juga bos loh Mas, bos plafon. Oh, ini plafon. juga baru saja membuka rumah makan. Dimsum kali PPC niku. Anu plafon dimsum kali PPC ini Mas. Bima Sakti Oke, itu alhamdulillah. terletak di sebelah baratnya Bening Klinik. Oh gitu, alhamdulillah. Yo. Paring asma Mas sinten Mas Bos? Mas Bima. Bima, nggih. Alhamdulillah. Nek ndelok akike niku kisenengan rezekine akeh Mas Bima. Ini istrinya yang tadi di sini cantik jelita kemana tadi ya? Masya Allah. Mbak Rere. Kemujengan nggih Mas. Nggih. Tembangipun setunggal malih dipun sung-sungaken pasangan yang serasi ini. Iya siap, tombol kangennya ya Mas. Nggih. Karena lama nggak berjumpa, mungkin tadi ketemu sama Nggih. teman-teman di sini, Alhamdulillah. ketemu sama saudara di Sebabnya sini. apa aku kok mau menyapa Mas Bima? Lah kenapa? Mergo juragan plafon wong aku arep tuku plafon. Arep tuku pelapan tenan. Iya, biasanya ki yo ngono Mas, wong aku ki yo isin. Mosok yo kok sampean ki. Pak RT, Pak Arifin kok ngode. Lah iya. Mas Bima kon nyawer. Lah ora sah takon wis disiapne ya, Mas. Monggo. Wah, tombo kangen Mas Bima. Apalnya lagu loh Mas. Mas Bima dan juga istri, semoga tetap serasi, usahanya tetap laris. Amin ya robbal alamin. Mas apa wis lali slira? Ora lali nih Mas. Desa mono yen
Room Video Shopping. Sekejane Bu ya. Mas apa wis lali sliramu wis semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mesine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku Sepi rasane waktu pinuju dhewe ngangot terus eling kancane Jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng ati Ayo yo Mas gelang anting ribut sih Sadelit kanggo tombo kangen iki Berasa tadi durung tutup tangi Rasa kangen wis bisa mati Rasa tadi durung tutup tangi Rasa kangen wis bisa mati Ya ya Terima kasih Mas Topik DB Larus Diana, dua lagu sama diperaturakan. Terima kasih. Wonten tombo kangen dipun spesialaken kangge Mas Bima Juragan Plafon. Terima kasih. Matur gue manuwun. Ugi kula ngantaraken wilujeng kondur dumateng para Bapak Ibu tamu undangan ingkang menika nembe kula kondur rahayu tindakipun tumuju wonten ing dalemipun piyambak. Wilujeng kondur Bapak Guru, Bapak Dalang Kisen Royetno Carita sekalian menika nembe kula kondur matur gunge panuwun ingkang menika sampun nglunturaken idi panjurung donga pangestu mring sangat mojo penganten sumrambah keluarga ageng Bapak Kadimin sak gotrah mugi-mugi sembada kang sinedya dadi ingkang kesti. Kula ugi ngaturaken gunge panuwun keluarga ageng Bapak Kademin dalasane Ibu Estining Diah Sariati ingkang menika sampun kepareng nimbali. Kula mangayu bagya kunjuk temanten kekalih Mbak Reviana Windasari kelawan bayaripun Mas Agil Wahyu Saputra. Maturaken gunge panuwun sedaya kru ingkang bertugas Nadia Rizky Make Up, kadang kula Wahana Audio, Konsep Room Foto Video Shooting, Bayu Musik Campur Sari, kula Pranata Cara Purwo hingga wusana pinanggih tunandaka ping kandha kirang terap sila nyuwun lumuntring sih pangaksama. Panjenengan dicara ngantaraken kanthi hasasanti jaya jaya wijanti akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis Bayu Musik Campur Sari. Moga bola-bola Sinoman, Mas Alek dan kawan-kawan. Komando joget. Ya. Lagunya jadul. Asik. Ayo Mas berdiri, Sinoman. Aku iki tukang tambal ban rezekine sak dalan-dalan nasib apik duit kentongan waton cukup kanggo sandang lan pangan Aku iki tukang tambal ban rezeki
wetengku krasa kroncongan. Terima kasih Bayu Musik. Makasih Kak. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ono ben pecah. Wah iki mesti rezeki takon. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ban pecah maneh. Isik isuk rezekine tambah mlumpo. Oe tambah mlumpo. Oe tambah mlumpo. Oe tambah mlumpo. Oe tambah mlumpo. Wahana Audio. Bayu Musik. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Golek pangan, duit sing halal. Watang cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib api duit kantongan. Kaya apes wetengku krasa kroncongan. Asai, aduh asai. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ono ben pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ben pecah maneh. Pecah ya ben yo. Isuk-isuk rezekine tambah lumpo. Oe oe tambah lumpo. Oe tambah lumpo. Oe tambah lumpo. Dor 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 dor. Dor.